Sadurunge menungsa kenal sains kayata fisika, kimia, biologi lan cabang-cabang sak mengisore kayata biokimia, neuroscience lan teknik, peradaban menungsa ing donya iki isih nganggo ilmu titen kanggo nyinaoni kedadian lan njupuk hikmah saka kedadian kuwi. Ilmu titen kuwi nek ning Jawa contone ya kayata weton utawa tumus. Tumus kuwi nek ning barat diarani law of attraction utawa hukum tarik-menarik. Merga durung dibuktekake nganggo metode ilmiah, mula iki banjur dianggep ora ilmiah utawa uga diarani pseudoscience. Senajan prakteke wis akeh dilakoni. Sing iso dibuktekake banjur dianggep ilmiah lan sing ora iso dibuktekake kanthi ilmiah dianggep tahayul, pseudoscience utawa gugon tuhon. Lan sing dipercaya ning durung ketemu jawabane kanthi ilmiah iki diarani misteri. Contone misteri sing paling nyata kuwi ya soal anane memedi utawa demit. Mergo ing Jawa kuwi kanggo ngarani hantu iki akeh jenise, mula aku nyebute bangsa alus wae. Bangsa alus kuwi dipercaya ana dening wong akeh. Ora wong Jawa tok, ora wong Nuswantara tok, ora wong Indonesia tok, ning meh ing sakupenge donya iki ning saben negara duwe wujud bangsa aluse dhewe-dhewe. Bangsa alus ning saben-saben negara kuwi mesti ana duwe ciri khas dhewe-dhewe. Sadako kuwi ning Jepang, Dracula kuwi ning Inggris, Maenak kuwi ning Thailand, Falak ning Rumania lan Vatikan lan Pocongan ing Jawa. Iki bukti yen bangsa alus kuwi dipercaya ing akeh negara, malah ing negara sing dianggep rasional pol lan dinggoni akeh wong ateis, iki uga isih akeh ngrayakake festival Halloween. Dadi iki janjane kepriben. Aku arep medhar iki nganggo cara ilmiah lan ilmu agama sing tak anut ya kuwi Islam. Kanggo sampean sing agamane Islam, mesine kenal rukun iman. Lan ing rukun iman kaping pindho awake dhewe diutus percaya marang malaikat, percaya marang babagan gaib. Malaikat kuwi gaib, setan kuwi gaib, jin kuwi gaib, bangsa halus kuwi uga gaib. Makhluke Gusti Allah sing ora ketok saka panca indra kuwi diarani gaib. Babagan iki iso disinaoni ing tafsir surat Al-Baqarah ayat 3. Wong-wong sing takwa yaiku wong-wong sing iman marang babagan gaib, sing ora ketok lan ora iso digayuh dening akal lan indrane menungsa. Ing wektu sing padha minangka bukti saka iman kuwi, menungsa kuwi padha ngibadah marang Gusti Allah kanthi nglakoni salat sing sampurna. Lan wong-wong kuwi uga nyumbangno apa sing diduweni dheweke ing dalan kebecikan kayata rejeki sing rupa bondo donya, ilmu, kesehatan, kekuasaan lan liya-liyane sing iso duweni manfaat. Allah paringake marang wong-wong kuwi kabeh rejeki kanggo opah ing atase sifat mituhune marang Gusti Allah. Dadi minangka wong Islam nek ditakoni bangsa halus kuwi ana apa ora sih, Mas? Jawabanku ya ana. Kayata nek aku ditakoni anakku, aku jawab jujur ana. Dene kadang ana wong tuwa sing ngomong ning anake ben anake ora wedi yen hantu kuwi ora ana, kanggo ngereh-ngereh anake ben ra jireh. Nah aku ya kudu tak omongno kanthi dasar rukun iman iki. Nek awake dhewe didhawuhi percaya marang babagan gaib, ya aku kudu mituhu yen bangsa halus kuwi pancen ana. Apa bukti ilmiahe? Nah iki durung ana, merga aku percaya iki sumbere saka iman, dudu saka kasil penelitian. Kaya dene swarga lan neraka, aku uga percaya iki merga iman. Ning aku iso nerangno babagan iki kanthi masuk akal mengkone. Apa oleh kaya ngono? Ya oleh, wong iman kok ora oleh. Ning aku ya ora meksa sampean kanggo ngimani apa sing tak imani. Nek miturut sampean masuk akal ya monggo, nek ora gelem melu ya ora apa-apa. Penelitian ilmiah babagan bangsa halus iki iso dipara dadi rong jinis. Kaping pisanan penelitian sosial lan kaping pindho ya kuwi penelitian eksak, science. Ing ilmu sosial nate ana antropolog sing jenenge Clifford Geertz tau nglakoni penelitian ing Jawa taun 1950 ning Mojokerto. Nek saiki kuwi ning Pare, Kediri. Miturut Geertz kayata sing ditulisake ing buku The Religion of Java, makhluk gaib utawa hantu Jawa kuwi ana 5 jenis, yaiku memedi, lembut, tuyul, demit lan danyang.
Nanging penelitian iki ora kanggo mbuktekake anane bangsa halus, mung kanggo oleh data piye pinemune wong Jawa babagan bangsa halus kuwi. Nah kuwi nek ning Jawa, ning luar negeri mesine uga ana. Banjur piye nek kasil saka penelitian ilmu eksak, apa nate ana ilmuwan eksak sing neliti babagan bangsa halus? Senajan kasile durung iso konklusif, durung jelas pol, nanging wis tau ana peperang ilmuwan sing nglakoni penelitian babagan bangsa halus. Salah siji contone ya sing dilakoni Society for Physical Research sing didekno ing taun 1882. Klub iki duwe maksud kanggo golek bukti anane bangsa halus. Yen sampean nate nonton film Ghostbuster, nah klub iki minangka Ghostbuster asli ing donya nyata. Nanging ya durung ana kasil penelitian sing iso tak temokno, sing iso tak nggo rujukan saka klub iki. Nah, saliyane iku uga ana penelitian sing dilakoni dening ahli saraf Kanada, Michael Persinger sing nyinaoni gegandengan antarane efek medan elektromagnetik karo persepsi manungsa babagan bangsa halus. Penelitiane ngasilake hipotesis yen medan sing duweni denyut tipis sak ngisore kesadarane manungsa kuwi iso ndadekake manungsa ngrasa kaya-kaya ketekan makhluk liyane ing sak cedhake. Babagan iki ana gegandengane karo aktivitas sing ora sak baene ing lobus temporal utek manungsa. Saka eksperimen laboratorium, Persinger nemoni ana peperang pola medan magnet tipis ing sak dhuwure sirahe responden sing dipasangi helm. Pola iki katon udakara 15 nganti 30 menitan. Kahanan kaya ngono kuwi sing ndadekake wong responden kuwi dadi ngetokake efek-efek psikis kayata ditekani bangsa halus. Nek saka ilmu neuroscience modern sing diteliti mesine ya dudu hantune, dudu bangsa halus ning uteke manungsane. Sing iso diteliti kanthi ilmiah ya kuwi uteke. Saengga ing ilmu iki mercayani yen konsep hantu iki disebabno mergo aktivitas utek. Piye utek manungsa proses lan ngrespon informasi sing ditampa, kuwi iso ndadekake reaksi lan emosi sing maneka warna. Lan respone wong siji lan liyane gumantung saka pengalaman sing dilebokno ing memori lan pengalaman panca indrane. Tegese kanthi ilmiah para neuroscientist mercayani yen anane penampakan kuwi minangka efek saka aktivitas psikologis lan neurologis sing kedadian ing uteke manungsa. Neurologis kuwi saraf ya. Nah saiki nek sinau saka pinemune sejarawan kondang sing nulis buku Sapiens, Yuval Noah Harari, bangsa halus kuwi kalebu ing golongan realitas intersubjektif. Realitas intersubjektif yaiku kasunyatan sing ora gumantung ing objek nanging disepakati dening wong akeh. Adat, agama, moralitas lan sistem keuangan kuwi miturut dekne uga mlebu ing ranah iki. Kesepakatan babagan pocongan contohne kuwi mung bakal iso kawujud ing tlatah sing duweni adat pocong. Dene menawa ing tlatah liyane kaya Bali sing duweni adat ngaben kanggo ngrumat jenazah, ya pocong ora wani mejungul ning kono. Dadi iki gumantung saka kesepakatan adat. Film horor ing zaman modern uga duwe andil kanggo ngatrol popularitas pocongan lan sak kanca-kancane kaya ta kuntilanak, grenduwu, apa maneh, suster ngesot lan sak panunggalane. Dadi saya akeh sampeyan nonton film horor, mula saya akeh referensi sing sampeyan lebokno ning utek. Lan saya akeh masyarakat sing nyenengi film horor, mula saya kuat kesepakatan babagan wujud bangsa halus kuwi ing masyarakat kuwi. Saka wedharan iki mula iso dimangerteni yen wujud memedi ing tlatah siji lan liyane dadi iso beda. Nah, nanging awake dhewe duwe wates indrawi. Mula kanggo medhar iki kanthi ilmiah, aku butuh nganggo aksioma saka kawruh liyane ya kuwi kawruh agama. Ing kawruh agama Islam, makhluk-makhluk sing diarani memedi, demit utawa lelembut kuwi kalebu makhluke pangeran saka golongan jin. Jin kuwi kalebu makhluk gaib, dene gaib kuwi ora mung jin tok, ning uga ana malaikat kuwi uga gaib. Ing surat Al-Hijr ayat 17 nerangake yen jin kuwi diciptakake saka geni sing panas. Nah, geni iki sing iso kanggo aksioma utawa titik awitan panelitiane awake dhewe. Kan sadurunge bingung. Nah, saiki wis ketemu babagan geni. Geni kuwi iso dadi yen ana proses pembakaran.
Tegese kudu ana bahan bakare lan oksigene. Contohnya rumus kimia pembakaran bensin ya kuwi bensin plus O2 ndadekake CO2 plus H2O. Nah, geni dhewe kuwi ra ana rumus kimiane, nek proses pembakaran ana rumus kimiane. O2 kuwi oksigen, CO2 kuwi karbon dioksida lan H2O kuwi banyu. Dadi sejatine ben iso mujud geni kuwi butuh bahan bakar lan oksigen. Sampai nek nate melu pelatihan pemadam kebakaran mesti ngerti yen ora ana oksigen mula ora bakal kedadian kobongan. Sakwalike ana oksigen ning ora ana bahane ya uga ora iso ana kobongan. Dadi sejatine ben iso mujud geni kuwi butuh bahan bakar lan oksigen. Saka bahan bakar lan oksigen kuwi banjur diproses dadi karbon dioksida lan H2O mau. Rumus iki sejatine kaya dene rumus proses ambekane awake dhewe. Kanggo iso ambekan, awake dhewe iki kan butuh oksigen lan bahan panganan sing awake dhewe pangan banjur diproses dadi karbon dioksida lan uap. Coba sampean ambekan lan tempelno ning kaca. Mengko kacane mesti ana uape. Nah, uap kuwi jenenge H2O. Dadi jin iso mujud kuwi kanthi jalaran makhluk kaya ta menungso lan kewan. Dekne urip kuwi numpang ning makhluk hidup. Nek saka rumus kimia iki, kan dhek butuh bahan. Mergo geni kuwi ora ana rumus kimiane, sing ana ya kuwi proses pembakarane. Mergo bahan bakare oksigen lan ditambah proses kimiawi saka jasad sing asale saka panganan, mula awake dhewe dadi kudu iso njaga jinis panganan apa sing awake dhewe pangan. Kuwi bahan bakare soalé. Saliyane kudu maca bismillah sadurunge mangan, uga kudu njaga mung mangan panganan halal lan thayyib. Sabanjure merga kanggo mujud jin kuwi butuh proses kimia saka makhluk liyane. Mula nalika mujud dene bakal ora duwe ayang-ayang. Mergo geni kuwi ancen ora duwe ayang-ayang. Menungso kuwi kanthi umum jane ora iso ndelok wujude jin sing asli. Menungso awam mung iso ndelok wujud jin saka imajinasine dhewe-dhewe. Imajinasi kuwi bahan bakare. Nalika sampeyan bar ndelok film horor lan wujud ngegirisi sing sampeyan bayangno kuwi rupa kuntilanak, mula jin uga bakal iso maca kuwi. Dekne bakal mujud dadi kuntilanak. Mergo sing ana ing imajinasine sampeyan ya kuwi kuntilanak. Bahan bakar materine ya kuwi gegambaran kuntilanak kuwi mau. Nek sing sampeyan bayangno gendruwo uga metune gendruwo sesuai pesanan. Dadi jin kuwi kaya petugas ojek online. Sampeyan pesene apa ya tekane bakalan kuwi. Proses pembakaran kan uga ngono. Gumantung bahane. Bahane apa ditambah oksigen mula banjur iso dadi CO2, H2O plus sisa saka proses bahan bakare kuwi. Nah, pemantike apa? Ya kuwi rasa wedi. Yen ora wedi ya ora bakal ana proses pembakaran kuwi. Senajan ana bensin lan oksigen yen ora ana geni ya ora bakal murub. Iki hipotesisku sing menawa ana sing gelem nerusno dadi penelitian ilmiah saka aksioma geni. Nah, saiki variasi wujud memedi ing saben tlatah kuwi gumantung saka kesepakatan masyarakat babagan sing diwedeni ing tlatah kasebut. Sing paling sering direquest apa? Ya kuwi sing bakal mejungul. Nek pocongan ya pocongan, sing bakal dadi trending topic. Nek kuntilanak sing dadi trending topic uga banjur kuntilanak sing dadi akeh orderan. Menawa kanggo sampean sing kuliah ing jurusan ilmu sosial, iki iso neliti babagan iki. Pemutaran pengaruh film bioskop hantu terhadap penampakan yang dialami hantu di masyarakat. Misal studi kasus ing Jawa Tengah. Kanggo sing kentekan ide, monggo iki iso dijipuk kanggo topik. Monggo kari ngowahi papan studi kasuse wae. Iso per kabupaten atau per provinsi. Dadi iso dadi akeh penelitian. Topik babagan iki uga wis nate tak singgung sithik ing video kenapa ing Amerika ora ana pocong. Lan uga ing video apa jin iso dienggo kanggo sumber referensi sejarah. Nek sampean durung mirsani, monggo dipirsani sawise video iki. Linke monggo tak doko ning deskripsi. Dadi yen ana pitakonan apa aku percaya bangsa halus, jelas aku percaya. Banjur apa aku wedi, aku ora wedi. Nek kaget menawa iya, ning nek wedi ora. Lan mergo aku ora wedi, biasane dekne banjur uga ora wani ngetok. Iki tenan dudu teori ya, ning aku wis praktek dhewe. Latihane ya aja langsung ning nggon sing anggere level 5, saka level cendhek dhisik. Atur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh.